warahmatullahi wabarakatuh. Ngenteni dagingnya mateng, ngenteni ayamnya mateng. Ya. Ngenteni ayamnya, ngenteni dagingnya. Kita ngombe endok sih, guys. Endoknya diombai. Nah, itu ada sampah ya toh. Terus saya kena ada sampah nih bedol. Jadi saya tukang nyapu sampah dan karek nyangking pluk muncalon truk gitu. Dan itu ringan. Masakno. Dan itu ringan sedikit penggangan. Dia kerasanya kan terus ditaleni tinggal yang kono lah sing nyapu karek cukup diuncal nang truk. Ini ada sampah nang kono. Endok guys. Oh. Gede kotakan guys. Cukup proses sih. Gaweane bendina terus ngene iki. Tuku ayam, masak daging, terus itre. Guys. Ora abot mergawene. Sing ngarane abot tak wong sing nyanyang. Kawe dek nomku ya wis bergawe dhewe. Urung di bojo bergawe dhewe. Di bojo diware bergawe kaya tai. Wis ben kono sekarake kono tak nono tak colos. Pasrahno wong tuane ya toh. Aku gak iso ngandani anak. Wis beres. Itu aja kok repot. Urip rasa tiga repot. Ora gelem gawe kopi ya ora apa-apa. Padahal dodolan online aku sing modal yo sekolah martabak. Kolali ngono yo ngono ning aja ngono. Dadi wong
apa ora ro saiki jamane LC iso nyenengno bojone wong, sedangkan bojone kok malah ora iso nyenengno. Ya ta. Upama sing lanang golek LC wae terus ya, dunia persaingannya sekarang bermacam-macam. Ngono ya ngono ning aja ngono. Nang LC iso nyenengno bojone wong, bojone ra iso nyenengno bojone ya lucu. Dewe oh pira-pira wis seneng. Gelo ya ben gelo jarak-jarak dhewe. Ya. Jarak-jarak dhewe. Lapo kandhane angel. Tak pasrahno wong tuwane aku ora iso ngandani anakku. Enak to bisa aku. Golek duit ya nyenengno awake dhewe. Lah sing iso nyenengno awake dhewe sapa? Ya sing iso nyenengno. Ya guys. Biasa terus kaget aku. Dinengno wong wae. Guyu tengu. Mungkin gawe Joko wis mandiri ya toh. Ndek melok aku ya nunut berarti kan. Lihat ora, awal mulane yo nukul mlaku. Bisa tuku apa-apa hasilnya martabak. Sing duwe modal wong ya martabak. Ada apa ngelalekno martabak. Lah. Halo. Udah selesai guys, kayak bilas guys. Jalannya wis mek ngono kuwi tok, dadi wis ngono kuwi tok, penggaweane abot teman sam. Kayak nilai dagingnya wis mateng, pateni ya toh. Ayame wayahe malek. Wayahe malek guys, ayam guys. Malek nganggo garpu guys. Gendang meduk. Cakere kena dinggo lawuh ya toh. Wong urip wis rasah mendele karo wong sing iso mergawe wong urip iki. Yang sing lanang iso mergawe kok sing wedok malah. Rang gadeg.
ngono selanang golek neh jere golek neh. Padahal wis pirang-pirang dina ora digawekno kopi. Abote gawe kopi sak pira lah, ya ora digawekno aku ya meneng ae. Ndek bengi ora man sego ya meneng ae, padahal ya rong mangan wis gak apa-apa aku iso gawe mie dhewe. Itu aja kok repot wis guys, karek nunggu matangnya lah. Ndang sedelok. Dinggo videonya kesuwen. Katanya ke 10. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Semangat iki kanggo anak-anak. Ya. Mergawe sing mempeng. Sing penting iso bermanfaat kanggo wong akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.